matur nuwun. Setunggal tembang kinarya panglipur ada permata hati nggih. Awit wekdalipun ugi sansaya ngrangsek sonten Sang Bagaskara wis mangsane angsluk ing Cakrawala. Pancen lanjine ya lanji wis sore. Anggen kula sakonco Sri Tanjung estu nggihipun derek ngelipur wonten ing dalemipun Bapak Muh Sabrayat wonten kirang langkungipun wonten lepatipun ngaturaken nyuwun nuturing saputra panaksama kinarya ing samangke Mbahipun Badhe Wangsul nggih nyuwun pamit mulih diaturke kinarya tembang panutup ugi kinarya pamitan saking kula sakonco kadang-kadang Sri Tanjung amung tunggu pamuji kang tansah kanthi mugi-mugi sedaya tansah pinanggih rahayu tansah liya tinemu amin Allahumma amin. Kabaran kinarya tembang panutup saking kula sakonco Sri Tanjung kadhiangsa.